ceritani. Cacah Reno tak ceritani ngenani pahlawan asli saka Jonegoro. Tapi sekota sadurunge aku mulai cerita jajal tak takoki. Nek krungu tembung pahlawan iki sing nek pikirane sapa ta? Lah, mesti lak iki. Pahlawan yo saya gede, yo sing perang, yo sing seragaman. Saiki aku ape cerita pahlawan sing aneh. Pahlawan sing ora gede, pahlawan yo sing ora perang. Senjatane kuwi berpatul karo ati sing tulus. Kira-kira sapa ta pahlawan sing ape tak critakno? Aku ape cerita Eyang Samin Surasetika. Lah, saiki lho Cah, jajal bayangno. Sampeyan dadi wong tani. Hari wis kuning-kuning, siap panen. Ujung-ujung enek wong teko. Jeluk pajeng, duwe wis ora enek. Pari ora lagi pandhewe. Nek sampeyan dadi wong tani, sampeyan milih sing endi? Pilihan nomor 1. Namuk kuning-kuning lawan, tapi resikone di penjara utawa mati. Pilihan sing keloro, manut nurut wae, tapi uripe sampeyan yo kelesat ulang-ulang terus. Sampeyan milih nomor 1 apa nomor loro? Nek aku yo gak milih loro karone kok Cah. Lah, Eyang Samin kuwi milih dalan sing ketelu. Dalan sing paling pinter, dalan sing diarani sedulur sikep. Sedulur sikep kuwi intine gampang banget. Wong urip kuwi kudu kaya banyu. Banyu bening, ati iki kudu bening. Aja seneng nyolong, aja seneng bijo. Gampang kok. Banyu biru. Uripe kene kudu terus maju. Kaya banyu sing mili. Aja gelem medhot, aja gelem dipono. Banyu adem, ati iki kudu adem. Aja gampang seneng. Nek enek masalah, yo bisa bali wae. Lah, ajaran sedulur sikep kuwi ora ajaran sing gawe dadi budak utawa dadi raja. Kabeh yo padha, kabeh yo dulur. Lah, iki apa cerita? Pas kuwi yo Cah ning desa teko Teges Londo. Wong-wong wis ngerti ajaran Samin. Yo wis ora lebih maneh. Mana pajakmu? Cepat! Bapak, kula iki boten saged bayar. Kula iki boten cetok, cetoke nang Bupati. Wong tani kok boten koi pajak. Ya mosok dong. Apa kamu? Saya di sini menagih pajak, bukan bercanda. Pajak-pajak apa? Pajak tanah. Kamu tinggal di sini kan? Oh, pajak lemah kok. Lemah dan cukup saklata. Kamu orang bayar pajak sekarang. Layu dan cukup orang kecil kedaman. Ambil barang-barang di rumahnya sekarang. Belok dong, Samin Surasetika langsung rumputno warga-warga ning dusun Simang. He para warga dusun Simang, jumuah sing penak. Awak dhewe iki duwe hak urip mulya. Ngadeg padha dhuwure, lungguh padha cendheke. Kaya umume, urip iki dijunjung lan ditegake. Hidup pada
setrika nek ngajari cara nglawan tanpa anggangan lan tanpa kekerasan. Muga-muga cerita iki bisa dadi